pasukan jogetnya, kita joget-joget semuanya. Dipeksa mundur parlemen, jarene kasus gini, jarene kasus ngono, ning ra ono nyatane. Dadi korban ambisi, reformis palsu. Dadi korban politik, reformis palsu. Nadyan cacat fitramu, nanging ngerti kabeh. Ati kucing, ati asu. LSM opo badai, ormas opo wong RT, sing penting rumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Aku resah. Yuk, kita joget semuanya bolos. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti kabehmu. Anti kucing, anti asu. LSM opo badai, ormas opo RT, sing penting tumindake.
manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Persiapan ya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa aman ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa aman bos ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem muga mulya. Hebat yo ayo yo kita joget semuanya bola-bola yuk bareng-bareng. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem ayem muga mulya. Yuk kita kasih lagu dangdut menemani kita semuanya. Yuk bersama yang satu ini Dian Karisma menghibur panjenengan semuanya. Kita kasih lagu-lagu bonus untuk menghibur dulur-dulur semuanya. Gustur untuk Anda semuanya bersama Agunsa. Yang penting cinta damai aman. Buat pasukan goyangnya semua. Oke, dari sebelah kanan panggung nampaknya. Buat cowok-cowok ganteng yang di samping ya. Bolo-boloku. Selamat malam. Joget semuanya. Yuk kita joget semuanya bersama Agunsa.
Gusti kula paringana usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan atine ngendi wong manis kang tak andi-andi bersama Agunsa Boyolali Al Audio Production, terima kasih. Agunsa Indonesia. Hebat, hebat, hebat Ambarawa. Sikat yo. Doyan Jagus. Janji tresno disarseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringana usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan atine ngendi yo wong manis kang tak andi-andi Agunsa. Sikat mas. Yo yo yo. Wong bagus sirene. Kene suarane kucing bareng ya. Ayo yo. Oke, terima kasih tentunya bersama Dian Karisma.
Oke, kita sabar dulu untuk para penonton yang ada di sana di Damaya. Kita joget-joget. Aman, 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 aman. Sikat. Yo, yo, yo. Jangan setelan cuek, nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang seterima asal adek nona bicara. Yo, yo, hey. Seju, cuek baru. Aduh, adek ini mau juga abang yang rayu. Seju, cuek baru mau. Aduh, adek ini mau juga abang yang maju. Kita joget-joget dulu semuanya. Spesial buat pasukan joget yang ada di belakang. Padang pertama begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal ikan bisa, coba kasih ekor saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Semuanya goyang ya. Yuk pasukan joget angkat tangannya. Sing penting cinta damai aman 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 ya bolo. Lunging mekar lan semi, puspita ing taman sari, manglong manungsung wengi kalawan wunane datari. Ngambar rong sasmito sang kumbang bebayang, rangsang pucuk sarine kembang joget semuanya. Aman aman aman.
Oke, terima kasih. Yo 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 yo, Sugeng Rawo, dulur-dulur Bolongi Pra. Agun sakuwi senine Gunung Sari kuwi desane kang wis kondang kabudayane Boyolali uga kang kondang susune yo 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 Ambarawa bergoyang dulur-dulur semuanya. Yang penting aman, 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 aman. Yuk, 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 masukkan jogetnya. Joget semuanya. Sugeng Rawo, pamer so sedoyo. Kula warga seni manunggal budaya ngaturaken riganing budaya badhe babar seni reog seni beksa kula niki sedaya warga seni asli saking Tlatah Gunung Sari Senen Selo derek Boyolali derek uri-uri kabudayan Jawi. Yuk persiapan pasukan joget, yuk joget semuanya. Agun sa iki agun sa yuk joget jadi belakang seni reog kebanggaan Boyolali dipersunyi murih rangwong lestari breku coro kumandang ing bumi negeri bareng-bareng agun sa iki agun sa seni reog kebanggaan Boyolali dipersunyi murih rangwong lestari breku coro kumandang ing bumi negeri. Persiapan yang ada di belakang untuk para penonton lebih dari 5.000 penonton malam hari ini. Rengas luar biasa Pak Lurah, luar biasa Pak Lurah. Yo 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 para penonton dari ujung sana luar biasa sekali. Yo panitia joget yo. Sugeng Rawo hampir sedoyo kula warga seni manunggal budaya ngaturaken riganing budaya badhe babar seni reog seni beksa kula niki saya warga seni asli saking Tlatah Gunung Sari Senen Solo Lebet Boyolali badhe babar derek uri-uri seni
Terima kasih luar biasa untuk para ada Dian Karisma Boyolali, ada Linda Maya. Kita persembahkan untuk Anda semuanya salam pembuka bersama Agunsa Boyolali. Yuk pasukan jogetnya mana? Yuk lambaikan tangan semuanya. Bersama L Audio Production, terima kasih. Ambarawa ora baik-baik bo, aman.
Oke, terima kasih. Tentunya salam pembuka bersama Agunza akan hadir untuk Anda semuanya di acara malam hari ini. Dan juga terima kasih untuk rekan-rekan dari manajemen yang tergabung di acara malam hari ini. Dari Al Production Matur Sebandung, dari Bapak Keamanan, dan juga kita sebarkan luaskan peringatan keras di malam hari ini bikin onar rusuh ganti rugi 100% biaya acara malam hari ini.